Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Kini aku ceritane iki di telok di WA karo Nopi kan mijeti Pak Per. Nah, terus iki lagu mijeti wis bar, lah kayak Pak Per wis mangan ya. Ning jero ya. Terus kini aku laran ngopi. Gila. Terus kini karo saya ngapa ke dijak ngeplok berarti ne yo. Yo yo wis aku iki main. Ndang lah darene. Aku kejabut, cak omong apa? Cak omong, ngomong apa? Suwiranto temu guys. Iya. Mulane iki aku juga jarang ngevlog. Ini lah aku kayak neng kabar ya kak, gak ini. Nah, yo, ini nara dicelok kan gak kelam rene, ya, soalnya bukannya keluar kok rene ini loh, bukannya kok ben bodoh ngerti wong-wong iki. Intine aku rene iki lagi neng WA ataupun telepon nongkrong apa aku gak sampai nih ngeluh. Jadi ini ngomongnya ben ngerti bukannya Rene ki kok aku ini Nora. Jadi ini ki aku yo ini kini kasih bu ki karo Sairo ki. Yo sebuah ki tidak ngomong apa ibu tanya aku yo. Berbincang-bincang. Nah, ki tentang apa? Yo tentang apa? Lah mau apa ini pedus kayak piye? Oh, lah mau apa ini pedus ya. Alhamdulillah yo sehat-sehat aja. Lemu-lemu ki. Lah yo. Wes. Jadi kepercayaannya Pak Lurah ya, alhamdulillah. Amin. Ya. Jadi ini aku ya. Kapopo gue pegayaan. Ya. Di percaya wong iki soalnya ki yo abot. Abot nah, dong. Mulane menjaga tanggung jawab. Soalnya aku ki dikejar waktu ya, lah. Kapopo tak dukung timbangane we kontrak-kontrom dengan ngono to. Jan aku ya sambil karo ngonten iso jane, tapi yo. Cuma iki ngawak ya wis kompesel arep bahan apa ki ya soalnya ya. Alah aku yo kadang ngonten lho lah yo. Soale wong ngonten iki ndelok kondisi. Yo, lah nek anakku rewel yo gak iso. Lah yo mulai iki. Kuwi aja nakal lho, rewel men to. Jeno lagi lab yo nangis. Lha kuwi men nyapa nangis jane, aja nangis ngono kuwi. Piye ngono gak iso mendukung yo ngene. Jebles kabeh iki ngono. Sate bos, anakku jadiane sate. Lah yo. Lek berarti wis balik ya nganu masmu ya. Yo kae. Tapi mesakne tekan kono gak iso monet. Monete gagal. Lah napa gagal? Empu apa ora apa. Yo mungkin yo. Yo sumber yo kon rene. Yo sumber anu kon rene gak apa-apa ning kene. Ning kene saulan ora apa-apa. Yo mas-masmu. Saulan ora apa-apa nek aku gelem-gelem ae wonge sing keberatan. Lho, dari mulane kuwi. Lah yo. Mulane. Mulane kali ngene. Emak. Tekan jiji. Mulane sing keberatan kan kono to. Sing edok iya, aku ngerti. Keberatan sing edok, Bro. Yo, butuhne. Kan ning kene kan gak nyambut gawe. Yo ngerti, tapi muga-muga lah bisa ning kene iso munate ning kene alhamdulillah. Yo, tak pengen keng teni anu. Kae ben. Kan arep balik ya petan aku. Yo, ning sutik ya petan. Oh, pamitan ya. Terus nggone Hendrik lantau warung kuwi bareng yo ne. Terane kene kerasan tau. Kerasan ya seneng soalnya nguyuran karo cah. Ya ngono lho mulane iki. Masa wong lanang nek koyo aku YouTuber kok jenenge wong edok wis susah tau. Lah aku nguyuran yo kabotan anak. Anak kadang nangis. Oh. Ada di warna cah-cah ono kae. Nangis sek kuwi. Ngono aja nangis. Wah nyapo. Malah untung sing loro ketok kuwi lho. Lah untukmu. Untukmu loro lho. Nah. Ya taul tau. Yo, mulane aja nangis. Wis gedhe ki aja nangis. Wis sampean melo. Yo, lah masalah melo iki yo aku lek eneng kabar yo melo. Cukup lho, penting itu. Lho yo, soalnya lah aku gak eneng kabar aku yo gak melo. Bukannya kabari kok. Bukannya aku ki gak gelem no ora, soalnya yo tak kabari. Tak kabari guys. Soalnya modelku ki aku yo ngono, aku lagi neng langsung ngono ya, harus sama yang bersangkutan diomongke. Lah enggak intine koyo tinggal. Nopi WA. Tong, dicuri Pak Per lho ya langsung aku oke yo rene. Ya, tapi lek arene kabar yo gak bakalan terus to. Yo krungu jerene Pak Per tiba-tiba ning ngene galeng. Lah ning galeng ki tiba kena apa jerene teh rokok. Nite rokok balen rokok e carry ngono ceritane Pak Firi. Oh, nite
ngetiki rokok terus tiba no salah terus pleset. Ora rokoke mikire siapa? Nali lah wis teko omah apa teko ndi lah. Arep ndek rokok dibaleni neh. Lah dibaleni neh. Ternyata teko kono iki eneng. Lah barang berarti kok terus tiba. Ternyata kena molo. Ternyata ngono bos ki ya dungo bringo kok Pak Ter yo. Pak Ter mung ndang mari soalnya sebar tak pijur mung kemari ngono. Wis mari diperiksa no ping 3 kok. Ya sing telu guys, lek periksaan. Guys iki wis mangan. Momong ya Pak Ter gak mangan perang dino. Yo mangan tapi yo saiki nek lek wis mangan wong iki lho bos. Aru seminggu. Ya ke wong wis mangan Pak Ter alhamdulillah ya. Nah, seminggu bos. Ya. Pak Ter iki lara mas seminggu soalnya terus ya terus rene iki. Mencetih wae. Bar yo wis pokoke dong cepet mari ngono lho. Yo, pokoknya dongak nih doa itu yang pertama, guys. Orang guys mangan burung. Aku, guys, demi warak loh. Warak tau. Tapi, kau tengah bungi mangan nih? Unu ini mangan segong, lah bungi lah kayak maling. Yoren, aku misa, kau bungi lagi masgong, aku. Orang itu turun tau, nggak permain so turun. Lebih lama ni saya jumpa. Belas Rene, rasa cak Rene, belok Rene, lo Rene, belok, rasa sejuk belas ini belok. Untuk Rene. Lucu tau. Kelami lagi gelem interaksi karena sepupu pokoknya karena pemain. Mama yang beti lo. Ngobrol lagi. Tapi malah kayak beti. Mama beti. Kalau pinter ngobrol karo anu mas oke. Pak Dengen. Pak mas sekolah bro. Sampai. Oh, tahun sok ben. Pak bis. Nanti. Aduh. Pak bis karo ndi? Takok iku. Pak bis karo ndi? Yo kadang iki lucu. Ngacalon-alon. Oh, alon-alon. Dulu apa? Pak bis. Oh, wow. Omongan alon-alon Pak bis. Enak. Malah ilang loh, Pak bis. Wong iso. Eh, biasane gowo anae doyo arek tak jejak. Ya tak jejak dek, mau tak jejak aku. Biasane telat kan karo awak. Yo telat jek lah waktu ku longgar yo tak jejak, waktu ku gak longgar yo gum iso ngejak penak-penak aku. Wis seneng karo tak jejak. Seneng ya kok soalnya. Aku nek mati, yo nek senenge nek ora rewel, nek rewel kok. Rewel kok ini nangisan lho. Ah, jeblok. Wah. Ngene gak oleh nangis. Wis gede iki gak oleh nangis. Untuk mau kayak pinci loh sih. Ya kan. Kadang ya gue juga nih. Kadang ya. Berapa deh? Jupe no. Ya ya maksudnya kan takut. Maku pora tau ya. Maku kayak mau yuk. Garing tau. Aku gak maku. Eh pernah tau aku nih. Gantanya nganu Depi tau. Tak video. Lah kok rata tutul lah. Yo kowe iki yo salammu. Wis kadung ngobrol bae. Berong. Nah, ngene iki dene yo wis gak. Wis gambayane iki. Heeh, pas ngarep aja ngono. Lho kok berong tak tutul. Mana ada tak tutul iki. Yo wis ngono dino-dino iki, engke aku dijang plok karo saya ro. Wis ngomong abang ngene iki lah. Wis yo. Nah, engke yo tunggu-tunggu muga-muga Pak Berong ndang cepet mari yo. Jumpa di sini, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.